Monggo tikete niku payune akeh banget ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbuh karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nuding kok neng rai ra sopan. Lah aku mung nguduhke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu papan sing dingge taman wisata Bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5.000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5.000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggepmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso mulai tak colongi. Anggere ana kira-kira wong ngelak tak kei dit tuku es teh. Tak kon nukokke susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya terus ora. Lah terus wigatine sowan ning Kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketingal sae, wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dienggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi. Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak ile mayang ra apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang rung karuan ape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Siane dan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijake emoh ya. Ngawur Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan suwun Prabu Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuh dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun inggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikandhani bapak sekedhik arta dienggo pengenceng. Nek Hyang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede iki apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalik kok. Ora pas kok ya. DP kok pede. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 tahun sakwise pentas. Kuwi arep ngecara ngendi wi ora bakal diparingi ngampil nek 7 tahun sakwise pentas ora. Ngoten mawon Bu Kulon. Kalih welinge bapak
Nek wampi kula Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih Yoni Dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Nek diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada, menawi kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mestipun Adi Prabu Bathara sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika Kadang tinemu taruna nanging tasih dipun penggalih dening Kadang Tinemu Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres ngendikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindaking gamelan Lokananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadawan supados ngetutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lokananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Prabu Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lokananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan warataya. Sapa sing arepani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah bebayani. Leres bukulun kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan tenan. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho gong nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget tro, langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki cen setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara, wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nah ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cobi. Sinten iki badhe wantun kalian Semar? Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke rumiyin. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata, Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba rampe ning Kayiwangan, tontonan ing Kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing Kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ora taya kowe. Petruk niki anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, sapa sing arepani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Narada, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Narada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaaken. Mrika sampun laturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, Narada ora melu-melu, ora melu garap.
Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adhipun renggalang kridhanipun Petruk kaliyan pun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngambil gamelan Lokananta di Kakang Trada kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti ki mau mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonaning kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujute uba rampening kasuwargan, uba rampening kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Nyuwun mapunten, Mbul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mapunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kulawarganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tegese bapakmu kuwi wis dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah Swantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken ana mboten? Panakawan Petruk, ulun ora mlayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye? Sukses ora? DPD saiki apa engko? DP. PD ora. Di DP saiki apa engko? Nek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karangkadempel. Bagong, Nun. Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karangkadempel nggone bakal ngruwat papan wisata imapan ana ing Karangkadempel. Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk digawa ning jagat, ngoten? Iya. Ning nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajrih kali bapak kula. Ora wedi, Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentukaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujar ora kaul. Noyah-nayah Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki. Kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Wis dian saiki. Kencang warudayang. Lho. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandhake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Mongko sing nyilih Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulun. Bagong, ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basanono nek menghargai mangkele Bagong, ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi dicemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulino aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candra Dimuka, Gong. Candra Dimuka napa? Neraka. Wit. Tenane to? Tenan. Kuwi papan dienggo nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan, ora wedi. Aku kulino cedhak geni gedhe. Aku kulino ngobong bata. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik ming disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta?
Ora kela, mengko gamelan Lokananta tak kondurke ning kayangan wutuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya wutuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokodrim. Kamu Lokodrim kok tok pamer-pamerke kowe lah piye kempule kowe nek diduduk iso kaya wong getah. He. He. Piye ra gleleng. Ning kempul duduk iso mubeng gayor. Kowe iki ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamapan entuk mboten? Nek mboten entuk, kula ora wedi lho. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringke napa mboten pikulun? Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Wah, Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngantos mengaten menika mbok sampun ngantos panjenengan menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger mung diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balenono pisan, Kas. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kuwi kon tringguh kok malah ngadeg ora. Parang mboten Kulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningan. Nek Kulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Kulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karanggadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh Kulun. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku ngarep tutupi. Bangke tutupi. Endra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu, Tru. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestaken dawuh ulun. Sawae ulun Bathara Indra welo ediandra ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya hafal. Aku dene hafal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora hafal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya wis ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalian panjenenganing Hyang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karanggadempel aku ora arep tekan ndi-ndi. Tegese kita wani karo panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu ning repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke, dikur aku wedi kok karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe, Truk? Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae.
dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Wah, cah pinter ya, cah cerdas e. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak. Lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampeyan mungsuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Nun, sapa niki? Ya Madipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan terus saniki sampeyan ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabute nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulya wae. Kampleng sisan. Lah edan iki. Ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Adi Prabu Bathara Guru supaya maring aku ngambil. Ya kuwi gamelan kono aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Ha, widodari iki werna-werna. Ha, mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Ah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau. Mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah. Deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah merga sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngono. Ngerti ora? Sampeyan niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha karo kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan. Ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki sayuran. Wong arek ting Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Tommy joget. Kulite dadi togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal
kita kok nyebut Eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semono jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe go partikel, gunung diserot, mula wetenge kebuak brongkahan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke ning kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar kowe. Ayo. Macem-macem. Aku dong tutuk le koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modar. Ompong kabeh kowe. Oh. Ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Sembrono tenan. Kok tekan semono kok mung ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manikmaya, catur bojo. Nilakanca. Kurang ajar to karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Rumangsane ora. Ning kok saiki mbareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong iki rawani gawe kisruh kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal, kowe ra meneke gamelan Lokananta, aku ngising sanggon-gon. bentar bawatnya bentar ke bapak nyungging ngaloko Petro kantong bolong pukulun Sang Hyang Bathara Indra kowe titah ingkang nyula wetha wani nantang karo Bathara Dewa wani gawe geger kayangan Suralaya apa wis serep nyawamu nyuwun pangapunten tinimbangane kula wangsul didukani kalih bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta ewa dene para dewa kok mboten maringaken lah niki kula sing rumang ngrasake nek para dewa niku mboten adil pun kula sejarahke Bagong wis nyejarahke Atagong dumadine bapak dumadine Siwa Teja Mantri dumadosipun pukulun Sang Hyang Manikmaya tak kira mboten luput napa sing kula aturake sipun pikulun Sang Hyang Bathara Guru ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lokananta nyuwun pangapunten arepa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandemke teng kayangan ning bapak ajeng kula labuhi pati yen ngono enteng karo patimu mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa mapano tak bondo tak krincung sikil leboke ning kawah candra dimuka carane sapi mang jagariyen pukulun
Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho. Gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampean. Mati kok. Hah? Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok. Kekuatanku ilang kabeh ya, Kong. Aku iso omong ngene iki ning ngobahke jenthik wae ra iso. Aku ya ae. Asem kok dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ra? Ora nggowo. Men iso obah. Obah wae aku wis seneng lho jane. Ayo sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Lah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono angel. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mentari mata tok sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cecok cemplungke kawah Candra di muka. Ora sawedi karo mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane? Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai, para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Truk. Ha iya. Ayo.
Ayo saiki nglawat to. Kula mboten sagerane pancen sampean kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke, kae ana kekuatan Bathara Indra sak asik kayangan. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyilireke. Lho. Dewane geni kok cilirek. Mesti kowe kejaba kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane kok nganyelake. Sapa kowe, Truk? Bet ketoke ya Madipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae nek sakon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambat to kowe ora iso nglawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya Madipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso nglawat tak bondo tak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake Wang Pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk. Pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning sak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, "Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk." Piye ya carane iki? Ha wis sakdi pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu, Tru. Iki ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to, ora ya dopeni bojomu to. Gareng urip, Petro. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek nangis ki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng. Ane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo, ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dening aku. Ayo nglelengo saiki. Ora ngleleng. Ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke baku jalane. Ha? Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan wong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek ya. Buyer. Ora antute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Iki keistimewaan aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe Wang Pikulun Bathara Guru. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu.
pambukaning warana tarlen saking liep layaping aluyup Ponokawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbara iki oleh-olehane yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis Gong iki Idian. Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plothot wetenge ing ngatasé ning Bale Marti Kundha manik. Asem aku mampu dhewe, Truk. Mumet aku. Salahe ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng kawah Candra. Cemplungke saiki. Nyakit kowe. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrabrik tenan kaya. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama, Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapa aku. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat Sumbara petak aciya-ciya. Wah, basa Korea bareng. Apa, Gong? Basa Korea. Petak aciya-ciya. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni Sumbara petak aci-aci ngono kae. Tan ciya-ciya. Ciak bulu cuek-cuek ciya-ciya. Nedyan ora. Bathara Indra kula wonten paring adhawuh. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Iki basa Jawa iki. Ponokawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Ora kok. Kok awake dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong? Padahal kiwa tengen geni kaya ngene, Tru. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg. Wah, gene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantruk. Kan ana wong dikethoki late bola-bali ka, Cuk. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah, gathuk meneh. Palu pecah, gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wah, dan ana wong matane dicubles paku sok ae, Truk. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku wi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen ae. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Truk. Kaya ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan kuwi wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gayane ngentut sak nggon-nggon. Aku ono kabeh ya aku. Berarti pasiksanku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos, ta. Kowe sok nginjeni ya.
sok goro lambene kethok ilate. Wah, nyemelangi. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jim, dadi setan. Kae serang ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo kok. Sing kono kok ketoke ngono. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa e? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok wewek lambemu lho. Lah kok karo geni kok kendele ra jamak-jamak ini ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar, kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD pinter. Ngapa ya, Trek? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke, wong nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya, radong meneng ndak engko adek kualat. Ya. Bekti kula bukulun. Iya iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampanana. Dadi wiraswara apik. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Tru. Nen bermersi. Ana kowe lunga ana, kok cedhak sing dikethok ilate ke. Gah! Ngono ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng sih to? Bekti kula bukulun. Iya iya. Wah iya iya. Petro dalem kulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wedan. Ampun. Wis meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedya mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Merga apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak angkara budi candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih, Bu Kulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candradimuka, kita ulun kanthi ana ing Ngundarandir Bawana Petro. Sakmenika? Iya, Petro. Ha nggih nderek mawon. Ing kantong bolong yen ora apa-apa. Eling ana satriya Wiratamtama. Kebat kita tut wuntat kan laku Jandra ulun munggah ana ing Ngundarandir Bawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nanging ngaten kepareng ulun kula ratun nderek, monggo ulun kula nderekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih.
bajigur. Petro iki ra sadar ya. Petro ki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petro ayo neng kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene, weh lah penyakit. Wis, piye iki aku nang Kawah Candra di muka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Dal saiki kakek wenang. Aku njaluk pamit. Nggo momiti lambutmu iki ya. Njaluk pamit kok njaluk pamit ora. Apike kowe wae terus sing ngomong aku ora kleru terus. Naitra mekaten Kulun kula nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati. Duga-duga digawa. Kebat kita budhalo kapokno Bathara Guru non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Wis ayo gek menyang kok dadak suwuk barang iki. Gawugong ora. Wow. Werkudara kita arep ngopo? Sepisan. Aku njaluk pangestu merga pegaweanku kuwi ora baeng-baeng. Adu arep karo Pulun Sang Hyang Bathara Guru kakek wenang. Iya, ulun pangestone kita ora bakal kalah kelawan Bathara Guru. Begitu. Iya, Werkudara. Jalu pamit. Wah, tak matek aji bantuk Botowus. Brahma Kumbal. Bathara Guru kupinge kudu presake. Ora krungu omongane ting apa. Arjuna wonten paring ngadhawuh, aku tak guneman kelawan jeneng kita wae. Rumangsa ora dong lamun guneman kelawan Si Werkudara. Bareng paduka Pukulun. Kita ulun jarwani. Lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan ana ing Kawah Candra Dimuka merga ulun ingkang paring paukuman, ulun cemplungake ing Kawah Candra Dimuka. Kakang Mas, sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar. Sabar kula aturi sabar. Kula aturi nyiram mawitir taning kesabaran. Wah. Ora ana babar pisan. Yen to Pedro karo Bagong dicempluke nek kolam renang. Kawah Candra Dimuka. Gogo arepe dhewe. Kakang Mas kula aturi sabar. Ulun mboten nginten menawi paduka mentala dhateng Petruk kalian Bagong. Ing mekaten kula mboten narimakaken menawi paduka Pukulun mboten paring panggesangan kalian Petruk kalian Bagong sampun mapan wonten ing Kawah Candra Dimuka. Klilan ana kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku ya arep ngasur. Ngamuk. Aku ya arep ngasur nek kapun nek kayangan. Wah, tau udet-udet. Kuku Pancaraka mbok dadi dhewe Bathara Guru. Werkudara, Janaka, yen kita arep wani kalian panjenengan ulun, kita malah keluputan. Ora perdilu. Kakang Mas, kula suwun panjenengan kendelke mawon. Pangendika panjenengan klenta-klentu. Klera-kleru karo kene sapa? Kula aturi kendelke mawon. Wah. Aku nesu. Inggih kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wah, gage.
Aku Sirnakno babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng pun Janaka guntur geni guntur angin Sirnakno Janaka lan Werkudara. Janaka Wonten dawuh. Iya apa iki dewa kok dolanan kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Yamin. Dewalo regane kaniku Mara mati dening aku kowe. Janaka lan Werkudara. Kok dadi kita digdaya Janaka Werkudara tiyang boten lepat menika boten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa-apa? Tiyang boten lepat. Waduh, krunguku wong dodol kupat. Saya esuk. Ora ana kegumono musik, ora paning aku kejaba mung tumpukaning sego. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi kula mboten saged nyirnaken dhateng kula paduka ingkang badhe kula damel lengser saking Silakanda Waru binangun pukulun. Ludira kawang-wang gegono bang sumirat ing Petro kowe tak kongkon malah tekaning bati. Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel. Monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah Petro ora nyono kowe tak gaweke beskap tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Wah Bagong kowe kok mati kok nganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca. Kancaku ming gareng. Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ana Petro ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah wae carane. Kakang Semar. Ngapa kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis, kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tungganing jagat ki mung Gusti ngakarya loka. Mongko kowe iki dadi makhluking sing gawe urip.
Apa rumangsamu kowe tumindak ala kuwi ora diitung dosa, tetep po diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora usah dadak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemplung ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek arep nglakoni. Kowe wengis, kowe manik moyo, kowe jahat, kowe destva ning watakmu candala, budimu nesa kowe. Kakang Semar. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa Kakang. Wong ki anggere wis nglakoni lagi sadar kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng anu Petruk karo Bagong mati nang kawah. Ora iso bali meneh. Aku mengarep ngresmekke kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok ya nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik iki aja tok gawe angel. Pira bara mbok sokong, danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik. Kakang Semar ingkang boten tarimah, boten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Sing tekan kayangan ora ming Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ning Ndara Kresna, Ndara Puntadewa, Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik merga saka apa? Kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalendraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejaraan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke, ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lokananta? Kang Kadempel ki ya gablek gamelan. Nek wilane nggo nuthuk ndiasmu iki nek wilan. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan. Atiku lara tenan iki. Aku lara atiku. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kaliyan Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo ndara-ndaraku? Kae ngamuk kae nek aku sing nyirep, stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun, Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe nggesangaken Petruk kaliyan Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono. Anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah,
Semar ngamuk neng kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar. Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak dhisik. Mangke riyen. Aku dikong bali Sembadra. Lenggase. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kalih sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi saniki? Mengko rak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah. Yuk. Kok dawa men. Wah, pancen ora udo. Nggih. Sampeyan do ngamuk teng kayangan mbelani Petruk lawan Bagong. Ngris cemplungaken kacondrim kuwang semua. Mangiriyen. Tak. Ngopo kok tertawa? Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene? Kakang Semar, aku bendaramu. Iya. Ndara Werkudara. Kakang Semar, aku majikanmu. Ndara Werkudara kok ngendika majikan. Syukur. Ayo do salin. Sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar salin kepiye? Salin ora sae tak uyuhi. Inggih. Ngestakaken dawuh ya Kakang Semar. Ndara Werkudara salin. Wow. Wow, jengkulmu mlocot ora? Gawe Werkudara glelenge ora jamak. Wah, lho tak ajar dhewe-dhewe kok. Syukur. Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru, tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Ngundaran Tirbawana diparingi wahyu pamong sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah, dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune doten. Udat-udat ora ndek kuku warung udat-udat ora. Malah justru tak kethoki kukune andeng. Ndak mbeler. Ha iya. Gapure Bagong. Nek omong sak penake dhewe rumah saku.
Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjehna gamelan Lokananta nggih ngestokke dawuh, Pak. Kakang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka apa kulun? Lawerku Dara. Wah, kowe menengo ta Mir kowe iki ngisruh marane ora. Ini kan gelarang e. Wong wis wujud Bagong kok isih wawe-wawe ora. Kula apa kulun? Oh, Mastu nama Sidam. Malah ulun rumangsa kewirangan merga saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyirnake Petruk kelawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing nyilih bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piyala dhateng kula kalih Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jenenge niku? Nyaur. Kalih debt collector. Utang apa nyaur debt collector? Kakang Semar, piye? Gamelan Lokananta kula aturaken wonten ing Karang Kadempel, Kakang. Nggih, matur nuwun manepaya. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kang kumitrane ngasta ndaramu malah rawuh. Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo? Kula ajeng mbabar kesenian budaya Jawa. Oh ngono to? Nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bawira akeh. Para kawula ing padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem ing garing-garing penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Ladal. Wah. Yen ngono pancen bener apa sing dikandhake Semar. Wah, Werkudarane kok ora nganggo sing gembleng ya, Gong. Kuwi padha wis tak resmekke tak takokke pancen ya tunggal asta. Wah. Wis lumayan. Lah terus saiki piye? Kula mang sekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung ngen kula mbangun. Inggih menika Sindu Kusuma edukasi. Oh. Edupak. Nek mboten kula rak mboten wonten sing ngisal. Lha niku jaluki napa-napa waton pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih mung awur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi lestari widodha nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sak menika ngantos saterusipun saya kuncara saya sae saya becik lan wilujeng samudayanipun. Amin, Pak. Amin, Pak.